Bala sing guyub rukun karo dulur kandungmu. Ya aja gur masalah dunya kelawan bondo tok gawe padu. Wong tuamu akan bahagia ketika melihat kamu iso guyub rukun lan urip bebarengan karo sak duluranmu. Apalagi ketika saat ini wong tuamu, bapakmu, ibumu wis gak ono, biarkanlah mereka tersenyum bahagia di surga sana ketika melihat anak-anaknya hidup guyub rukun lan iso geguyonan bareng. Sing guyub rukun ya bolo karo dulur kandungmu. Oke. Okay? Sallallahu